kang ana ing ujung penguripan. Piyambakipun ing donya amung sedulur. Ibarate amung mambet. Urip kudu tansah dilakoni. Masya cobaan lan ana kene. Ora ana manungsa kang luput saka cobaan. Ora ana manungsa kang luput saka ujian. Sekabehaning iku amung ketentuane Pangeran. Tan ana kasekten sing madani pepestan. Lamun sira kita kudu tansah syukur lan ndedonga marang